Mbak Mimin, Mbak Apri. Menika kawontenanipun waranggana adi-adi kula. Wah. Insyaallah menika calon saya sedaya. Nggih generasi penerus kedawaten tongkat estafet. Nggih, Sing mekaten. enom ya aja isin nyuwun apa jenenge Pangerten, pangerten kali ingkang senior. Nggih. Tur ngalahi nyun sewu ade dadi wong enom ki ngalahi Takon. godhoni tur takon Budhe dimong nggih paribasan ngono. Mengke jenengan saruwe nggih nek kebajuten. Soale wong wedok iki nek kemajon ya ora prayoga ning nek isinan ya ora ndek kanca. Dadi sedeng-sedeng sak mati mawon. Nglengganaani metu enom. Nah, ya ngono nglengganaani. Apa nek gelem nglengganaani iki ndadani apa kekurangane iki ngono iso ditampa masuk ke semua elemen ngono ki lho. Ndadani. Nek ndadaki ya moh doan. Kok ndadaki? Tasih sowan menika Mbah Lurah. Ingkang mirsani tasih kawatah menika matur sembah nuwun. Ugi matur nuwun kalian Pak Sutris ingkang papan kula kagem transit matur nggih, Pak Sutris. Nggih. Matur suwun. Repoti dalemipun kagem kula ugi rencang-rencang. Kowe nek dandan kok kowe tengen kebak tisu apa itu? Ya tisu tinggo resik-resik Oh, iya. kok. Ya tinggo lap to kok. Nuwun sewu nek seniman pangapunten nggih menika tukar pengalaman nggih mawon nggih. Nggih pripun? Menika ala-ala Tulungagungan nggih pancenipun kula nggih mboten saking pawiyatan gitu. Nggih. Menika nggih otodidak. Lek saking Klaten kan kathah kadang-kadang seniman saking pawiyatan. Nggih. Terus niki wau panjenengan mboten kaget. Nggih. Ya mboten kaget kan pernah sering nderek ngetandian. Nek rumiyin awal-awal mangetan daerah mriki ngoten nggih radi kaget. Wah, kok wis gayeng. Nek kula pripun Nggih, nawi kilenan kan nawi badhe ringgitan ngoten niku rak gending-gending ngoten niku. Ning nuwun sewu lho Mbak Mimin, Mbak Apri nggih. Nggih. Pancen kula niku seniman desa kadang kula nggih ucapane radi kasar. Lho desa mawa cara negara mawa tata ngoten lho. Ning sakjane atiku ya lembut. Aku ya gak kalah karo Mbak Mimin kok ya. Kula niku nek gradakan janipun mboten saged. Ning adik kula niku energik ngoten to dados kula terbawa. Misalnya kula lojo nglentreh loyong niku beliau kan energik dados kula oh ya terpacu adrenalinipun ngaten. Terus metu semangatipun nggih. Ya niki umure separo kula kok niki adik kula niku ya. Nggih ta? Kula pamo anak-anak gelem tak omong nggih sementen ya. Tau Enggak kena dimang ya? riyen tau meteng metune jaran saandonge ngono kok. Malah bekas kula rusak sak yakin ini. Iki nyuwun pangestu karo Mbah Minto lho kuduan. Mbah Minto, sungkem kula, Mbah. Nggih. Timun wungkuk jaga imbuh sae mawon dereng, elek mawon dereng ki munggo genep-genep pepanggungan. Kula niku Mbah Minto. Mbah Minto muwesem. Mbah Minto arep tak kerek ning kene enek rondo wae Mbah. Ya lah kok nyali kok. Napa tesih ngatasi, Mbah? Nek gelem jujur nek kados panjenengan rak tasih timur. Ning nek Kyai Putri Maliginipun usia 50 ke atas niku jane nek aja kewajiban kesenggol wong lanang ku janipun pun risi. Alung-aluni anake ning mergo kewajiban lho. Nek gelem jujur kesenggol itu jane pun risi. Kaya-kaya ngeloni anak kaya-kaya ndang turu breksek bojone ora mbringkal kaya-kaya ngoten niku. Nek Kyai Kakung 70 men teges mawon nek Kyai Putri janipun risi ning mergo kewajiban ya ora iso nolak. Nggih jujur niku pun jujur. Elo kowe enek sing belani lho. Soalnya nek wong wedok niku ajare pun enenge mung kesel saestu. Nek ora diladeni ya dosa, nek diladeni nyatane Kyai Kakung njaluki sing neka-neka ngoten niku nggih pun. Mboten lek kula mboten nate neka-neka. Kuwi babakan apa ta Le? Aku Ya wong omah-omah ki lho, Pri. Babakan sing empuk jeru ngono kae ta. Lho bukan satu-satunya tapi salah satu keharmonisan rumah tangga ya komunikasi dan tempat yang paling efektif untuk menyelesaikan masalah niku di tempat tidur di ranjang. Lho, paribasan ngono. Dadi padu. Padu. Ya papa tidur. Nggih. Kok main apa ya, Mas? Keparipun das pundi menika ngaturaken Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri badhe ngaturaken tetembangan bab menapa napa sing energik, napa sing jineman. Kula semanggaken merdeka kemawon. Jineman sampun bawa Nggih, sampun. sing energik. Dangdut ngoten pareng Ji. Oh, pareng mawon. Dangdut ya lah. Apa Le lagune? Ya sing kiramu kowe nyandakno nek aku kan garek mengikuti. Alah, dan sombongmu men dan. Lah piye to aku iki kan dhewe-dhewe. Jenengan nyuwun tetembangan menapa yen dangdut? Oh iya.
Nemu, Mas. Nemu. Nadanipun putri nggih Mas menika sinden wedok. Nada banyak kok iki kok. Niki mangke kan dibajutaken Murwat Purwakala panjenengane Mbah Minton. Oh, ngaten. Nggih, niku nggih Pinangancar pepunden. Ndah. Golek dalang apik. Apik. Niki nyuwun diruwat sekalian, Mbak. Mbah pripun men kula men ras digodhani priya-priya do nggodhani kula niku rak lho kula kok abot nek digodha bondo donya nggih alhamdulillah sithik akeh kula pun semeleh. Nek godhane priya-priya menika lho sok ganas-ganas menika lho. Lah priyane do mendem kok. Lek Mbah Minton niku sing apik mantra-mantrame. Wah. Japa mantrane apik. Lek dalang ya ampuh. Iki kaca sang Gatot Kaca. Menika Lah niku rak pun Mbak Minto rak pun sepuh jaman nem-nemane rak nggih ngedapi. Wah, ampuh ya. mestine ya ngentek-enteki nggih Mbah Kakung nggih. Monggo, Cak. Nggih. Yuk. Yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ono kowe sing ngancani. Wah, niki wau live streaming Mbak Apri nggih, Mbak Mimin. Oh nggih. Niki wau kula nembe ngali wah kathah sanget sing mirsani. Alhamdulillah. Saking Trenggalek nggih wonten nika dulur-dulur saka Munjungan. Nah. Saka Malaysia. Ampun kapok menawi pangguan kalian kula. Oh, mboten, mboten. Kula malah kepara seneng sanget kok. Tregal-tregal Insyaallah sanes ngomong. wekdal saged pinanggih malih nggih, Mbak Mimin. Mbak Apri. Amin. nggih. Kawontenanipun kados mekaten. Nggih. Kula niku nek ten kamera ketok elek nek asli rak cantik to niku. Oh, cantik banget. Wah. Sing penting niku gambeng rasa, arep ayu mublak-mublak kaya bintang tam, midodari paribasane. Yektosipun. Nek atine ra gambuh menika disawang ya senep lho. Ora dok kuciwa pasuryan ning bocahe kok kepenak. Karo dok kurang sithik ning bocahe penak, entengan rigen. Dados ten ati niku penak. Apa nek nyambut gawe rasane gambuh ki penak. Coba panjenengan duwe yoga hebat-hebat ning pangkal, rak yo stres to. Oh, nggih. Yoga sing penak timbek satu kesatuan menika dados lek nyambut gawe mlaku bareng-bareng enak. Mergo mboten saged piyambakan panjenengan. Dalange Mboten hebat, saged. yogane mletho pripun. Yogane hebat, sindene ngantuk kabeh terus pripun. Lah sinden yoga, sound system ngono kan dados nyawiji. Alhamdulillah Mbak Satu Mimin, Mbak kesatuan, Apri nggih. niku sedaya kadang-kadang tanpa kanca-kanca kula mboten saged kados ngaten menika. Dados alhamdulillah Mbak-mbak Waranggono, kanca-kanca musik, kanca wiyaga sedaya sami nyengkuyung sayek-sayeka anggenipun nyengkuyung dhateng kula ngaten. Nggih. Dados senimane sing penting attitude nggih. Nggih, ngaten Attitude. menika. Heeh. Attitude. Attitude elek. Ngerti pisan apik bar kuwi wegah. Pinter jara langit nek kelakuane mboten becik, Nggih, kirang prayogi. kirang prayogi. Akan menghancurkan dirinya sendiri ngaten. Dimanapun kamu berada, kalau kamu menjaga attitude mesti dihargai orang. nggih. Ngoten. Keparipun das pundi malih Wonten sing ngefan dateng panjenengan, ngepen. Ngepen. Piyaga kula menika pengendang kula Mbah Wajib kalih panjenengan ngepen. Mbah Wajib menika. Mbok dicedhaki, Ning diajak piyanipun foto. alus ngoten mboten niku. Oh, nggih. Lha kowe sing Cobi bagian dicedhaki. sing bagian apa jenenge nelateni piyai sepuh rak kowe. Aku tak nyun pirsa, nyun pirsa. Nggih. Liwat endi nggih? Mias nyun sewu. Asmanipun Mbah Wajib. Mbah Wajib. Nek Mbah dereng tasih menika dereng ketinggal sepuh nyun sewu. Sugeng pitepangan. Cium, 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 cium. Ingkang dipun ngendikaken Pak Dalang penjenengan ngefan kalian Mimin Apri menika ngefan saestu napa namung abang-abang lambe seganipun Mas Petro. Ngefan saestu. Dah, lah jenengan niku kok kaya wedi ngoten to. Mboten, wong kan nggih pamane kula seneng karo penyanipun Nduk Vivi pamane suarane utawa lagak lagune ngefan kali di Apri babakan menapa menawi kula babakan napa kaya kula mboten ndek keluwihan ngaten lho kula menika. Loh. Mbah Wajib iki gila apa wedi ya? Kadang ngene lho Nduk, kadang nek wong tresno tenanan ki malah ra iso kewetu ra iso dirangke nganggo kata-kata ngono lho. Lek arep ngreka ukara menika kok kanjen to. Wis, kayak mak lewek ngono kayak wis ale. Paribasan luput sinatur ngono lho, Pri. Nyun Ah, sewu. Jan. Sewu.
Alah ngopo neh Sandro. Mbah Wajib menika saking tlatah Sendang. Nggih. Menika yogane nggih seniman, putune nggih seniman. Nggih, keluarga seni nggih. Nggih, biasane nggih nderek kula naminipun Mbak Putri ya. Mau mboten saged nderek tasik kuliah. Mbah Wajib sehat-sehat nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, Nggih. kula nyuwun tetembangan setunggal malih kalih panjenengan nggih. Menapa? Jenengan ngersakaken teng dangdut napa teng gamelan? Apa lek dangdutnya apa gamelan? Ya gamelan genti no. Heeh. Dangdut napa gamelan pun derek kula. Dangdut nggih. Ya Ces, dangdut ya ora apa-apa. Oh dangdut. Nggih. Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Ya. Bila ingin melihat wantit. Apa lho. Genepi wekdal. Menika monggo. Ikan dalam kolam nggih. Nggih. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila Jane aku nek nyanyi terus kaki ya rada patut lho. Jane isin lho aku sebut penyanyi iki. Iya. Suara bosok. Ya salam. Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih. Kula matur sembah nuwun sanget kalian panjenengan sampun saged rawuh wonten tumpak kepo. Dewa sami-sami. Lek wonten hal-hal sing kirang berkenan wonten hati panjenengan tumrap kula sak kadang sak kanca langking kusuma kula nyuwun pangapunten pendak dina insyaallah saged pinanggih malih nggih. Amin. Semanten ugi kula kalih Mbak Yu kula menawi wonten lepatipun. Angin begeculan. Klenta-klentunipun atur nyuwun pangapunten. Mugi panjenengan pinaringan sehat. Amin amin sak kundure. Rencang Wiro Pradangga, ibu-ibu pesinden, rencang-rencang pemusik pinaringan sehat laris. Amin amin. Amin sak Mbah kundure. Lurah amanah lan sabar anggenipun momong warga. Nggih to dadi punggawa niku apik sewu ra ketok ana sing nyun sewu bukan kleru nggih. Ene sesuatu sing nyun sewu durung dipenggalih kadang kala ku sing di blow up panjenengan kedah sabar, amanah bismillah niat ibadah sedaya nampi kesainan lan kebecikan. Amin amin. Sembah nuwun. Nderekaken nggih. Sembah nuwun Nggih, Mbak. mundur teng Klaten langsung nggih. Klaten. Oh nggih, insyaallah benjing kula tak dolan. Wah. Ya, nggih. Ya Sita kasih ki adikku Mbak Chandra ya. Nemen ya. Oke, yuk. Sah. Amung ati pawi tane ya. Lanjut nih mawon nggih. Ya, ini tak wae contoh sajane. Wah, pripun? Ora apa-apa ayo terus. Among hati pawi Ya. Lu luput pisan. oh karakternya bocah ki lembut jan. Ya. Kena pisan.
yen yen gampang luwe gampang yen angel angel manut sampean mawon. lanjut mawon Heeh. Langko ya tan kena ti nombas harta kanthi mengkono aku ngerti karakter pita suarane sampean Cahayu. Nah, nggih aku sik lagi iki to nyuwun sampean bawa mergo ya sik lagi iki ngejak sampean. nggih Becing mang dolan teng miri gambar nggih kula lesi babawa. lesi napa Bawa kuwi malunduk kok kaya apa. nggih Bocah-bocahe tak lesi pinter-pinter kok. Bareng pinter minter ya. Itu bacane apa Cahayu? Mengke gek Dadi-dadi mawon. Dadi-dadi. Nggih. Heeh, ya. sing kaya abang wengatane kelakon saprene akir gendero wekasane malah
Sambung ya adikku Vivi jumeneng Cahayu yuk. Aku pengen caturan, aku pengen rembukan.